Geng menoko panglari panglaras, geng sampun nampi nama lebeksen. Kulo dherekaken dewi-dewi marak mayit tumuju desa Sono Suko. Satoto jangkep. Surabaya atine buruk gak disidakno sabar Mak Sari aku mas manis yo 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 gendeng tak sepunane mah iya mah tak lakonane lakone wong loro ya mah iya mas kuwi bisa urip mulya ayem tentrem raden yo yo kuningan mah lali lali wong tansah keringan raden yo yo para ukir-ukiran mah ayo petrok gawe pikiran sapa mak kuwi mas tri mas oh wong kene madu laras rawitane simbah repu pimpinane put gulane mah karo bojo banget cintane weni yo yo malik suwe rajamu jamu godhong etel wis suwe ora ketemu temu pisan atiku lega duduk sumoro mbok menawa metu sumber tak rewangi dek toto lanumur mbok menawa dadi judune wah nangka bawa rambut nangkup
dadi selami cukup papat kari selikur tak pikar pikir kamelo duwe bareng lima kabeh ngaku dulur ireng-ireng kembang manggis kembang manggis suwe ora ketemu temu pisan kok dadi pikiran jamu jamu kadang kadang manggis suwe ora ketemu temu pisan jebul mong lanjut sore sore ngetan parang tuku kayu tigo bakaran suwe suwe nanti parane petok pisan terus sayang sayang.